lurus di Jalan Setul Alas Roban sejauh 800 meter. Ing jaman dhisik, sadurunge Kasultanan Mataram ngadeg, ana 5 alas sing isih wingit ing tanah Jawa. Alas kuwi yaiku Alas Purwa ing Banyuwangi, Alas Ketangga ing Ngawi, Alas Mentaok ing Yogya, Alas Roban ing Batang, lan Alas Larangan ing Cirebon. Alas Mentaok dibabat lan akhirnya dadi papan Kesultanan Mataram. Dene Alas Larangan dadi Kesultanan Cirebon. Saka 5 alas kuwi sing saiki isih rupa alas sing ketel mung kari Alas Purwa merga dadi cagar alam. Alas Ketangga senajan ora ketel ning isih ana wujude. Biyen alas iki dipercaya dienggo papan topone raja-raja. Dene Alas Roban sisih kulon saiki wis dadi kutha sing rame yaiku Kutha Batang. Lan ing sisih wetan isih arupa alas modern sing saiki diliwati jalur Pantura. Senajan wis rame, ning Alas Roban isih nduweni bagian sing isih asri lan isih nyimpen sawijining cerita sejarah. Nek sampean pengen weruh bagian sing isih alami lan asri kuwi, monggo lewat jalur lawas sing diarani Poncowati. Aku muslim lan aku percaya yen makhluk gaib kuwi ana. Ing rukun iman kaping pindho aku percaya marang malaikat. Malaikat kuwi gaib, setan kuwi gaib, jin kuwi uga gaib. Makhluke Gusti Allah sing ora ketok saka panca indra, kecuali sampean duwe indra keenam. Kanggo luwih jero babagan iki, monggo disinaoni dhewe babagan tafsir surat Al-Baqarah ayat 3. Ing sejarah Mataram era Sultan Agung, akeh cerita sing ana gandeng rentenge karo Kutha Batang lan Alas Roban. Saka rong permaisurine Sultan Agung, salah sijine asale saka Batang, yaiku Ratu Wetan utawa Ratu Ayu Batang, putrine Pangeran Upasanta saka Batang. Pangeran Upasanta kuwi putune Ki Juru Martani, salah sawijining tokoh sing melu ngedegno Mataram. Saka garwa Ratu Ayu Batang iki, Sultan Agung mengkone duwe putra aran Raden Sayyidin sing bakale dadi peneruse Sultan Agung aran Amangkurat I. Sultan Agung Hanyokrokusumo kuwi salah sawijining pahlawan nasional Indonesia sing ditetepno ing SK Presiden nomor 106/TK/1975 tanggal 3 November tahun 1975. Ing catetan sejarah, Sultan Agung ora gelem kompromi karo VOC lan milih dalan perang kanggo ngusir kekuasaan VOC sing nguasani Jayakarta nalika kuwi. Perang iki kedadean ing taun 1628 lan taun 1629. Strategine yaiku ngepung VOC saka laut lan darat. Nalika perang kuwi, Mataram butuh akeh persiapan kanggo logistik pasukane. Ben pasukan Mataram ora kaliren, mula dianggap perlu kanggo mbukak lahan pertanian anyar. Mergo iki perjalanan adoh, dadi ora cukup yen ngandalno sangu saka Mataram tok. Salah sawijining alas sing arep dibuka yaiku Alas Roban. Daerah Pantura sing dianggap strategis mergo cedhak karo segara. Salah sawijining tokoh sing duwe peran penting ing kegiatan babat alas iki yaiku Jaka Bahu. Sawijining nom-noman sregep asli Kendal sing kasil mbangun tlatah Kendal dadi kampung sing maju. Merga jasane, Jaka Bahu diangkat dadi Bupati Kendal ing tanggal 28 Juli 1605, aran tumenggung Bahu Reksa. Tanggal iki nganti saiki didadekno minangka tanggal hari jadi Kabupaten Kendal. Ing tanggal 26 Agustus tahun 1628, tumenggung Bahu Reksa diangkat dadi Panglima Perang Mataram kanggo mimpin puluhan ewon prajurit Mataram kanggo nyerang VOC ing Batavia. Ing proses iki Adipati Bahu Reksa uga melu rengkut ngrewangi kabeh ubo-rampe kanggo nyukupi logistik perang. Salah siji usahane yaiku mbuka Alas Roban kanggo didadekno tegalan, sawah, lan lumbung. Nalika lagi mbuka alas, tibake akeh kedadian sing ora masuk logika umum, ora masuk akal. Akeh saka tukang tebang lan prajurit Mataram nalika ing kono dadi kesurupan, lara lan mati. Bahu Reksa mulai sulaya lan goleki sebabe.
Tempungung Baureksa mulai nglakoni tirakat. Salah siji tirakat sing dilakoni yaiku tapa ngalong ing wilayah Pekalongan. Sakwise kuwi Tumenggung Baureksa dadi ngerti apa sing dadi sebab cilakane prajurit Mataram ing Alas Roban. Tibake penyebab cilakane prajurit Mataram yaiku merga dicilakani dening jin sing manggon ing Alas Roban. Alas Roban iku tibake kerajaan jin lan akeh raja jin sing manggon ing kono. Salah sijine yaiku jin Dadung Awuk. Dadung Awuk ora seneng panggonane diobrak-abrik anak buahe Tumenggung Baureksa. Tumenggung Baureksa banjur negosiasi karo Dadung Awuk kanggo rembugan apik. Dijelasno yen alasane dheweke mbuka alas iku merga kanggo persiapan perang karo Walanda sing pengen nguasani Nuswantara. Mula Baureksa njaluk telatah sithik ae kanggo nandur pari lan palawija lan uga kanggo ngedekno lumbung sing mengkone iso dienggo dadi cadangan mangan prajurite sing wis mlaku adoh saka Mataram kanggo nerusno laku menyang Jakarta utawa Batavia. Tibake proses negosiasi ngalami deadlock. Dadung Awuk ora iso dijak rembugan. Dheweke malah ngongkon pasukan jine kanggo ngroyok Tumenggung Baureksa. Neng merga Baureksa kuwi luwih ampuh, kabeh anak buahe Dadung Awuk iso diatasi, termasuk Dadung Awuk iku dhewe. Diajar kabeh. Sakwise kuwi Alas Roban sisih kulon sing saiki dadi kutha Batang kasil didadekno sawah, tegalan lan lumbung. Nanging ing bagian alas liyane tibake isih ana dedengkot jin liyane sing gawe polah, yaiku Kalawindu. Jin iki wujude arupa ula gedhe sing uga sering mangan korban. Dadi kadang membo-membo ula, kadang membo-membo wong. Ora mung prajurit tok sing dadi korbane, nanging uga warga sekitar ing tlatah Batang kuwi. Jin iki senengane nyuliki prawan sing manggon ing sekitar Alas Roban. Yen sampeyan pernah mirsani utawa ngrungokno ketoprak Saridin sing judule Geger Mataram, ana bagian sing nggambarno Saridin perang tanding karo jin Alas Roban. Nek menurutku asal cerita kuwi asale iso wae saka cerita sejarah Tumenggung Baureksa iki. Dadi menawa pancen Saridin biyen nate melu ing rombongan Tumenggung Baureksa kanggo numpes jin Alas Roban iki. Mula monggo dilanjut kanggo maringi pemahaman sing luwih komplit. Udakara taun 1628 nganti taun 1629 diriwayatno yen Mataram ngalami pagebluk. Akeh wong sing esuk lara sore mati lan sore lara isuke mati. Yen saka cerita ketoprak, pagebluk iki disebabno saka gangguan jin sing asale saka Alas Roban. Nanging yen saka cerita sejarah, ing taun iku pancen akeh wong-wong Mataram sing dadi rondo. Merga bojo lan anak-anake, anak lanang sing wis diwasa, padha rengkut budal menyang Jakarta. Dudu kanggo merantau ning kanggo perang lawan VOC. Ing cerita ketoprak sing akeh dikethok tularno ing wilayah Pati lan sekitare kuwi, diriwayatno yen Sultan Agung banjur ngutus sawijining wong sing ampuh sing asale saka Pati kanggo ngatasi masalah ing Mataram. Wong ampuh kuwi asmane Saridin utawa Syekh Jangkung. Sakwise kedadian ing Ngerum sing nate tak bahas ing video sadurunge, Saridin lan Sultan Agung duwe hubungan sing raket. Tekan Mataram, Saridin nglakoni investigasi lan hasil investigasine nyebutake yen ontran-ontran utawa pagebluk iki sing nyebabno yaiku jin Alas Roban. Mula saka Mataram, Saridin budal menyang Alas Roban. Ing kono akhire Saridin ketemu karo jin sing jenenge Kalawindu. Kalawindu kuwi jebule salah sawijining anak buahe Danyang Lolope sing nate dikalahno Saridin nalika ana ing Cirebon. Ora kakean ngomong, Saridin langsung perang tanding lawan Kalawindu. Kalawindu kuwi tibake kenal karo Saridin. Kalawindu wis iso ngukur kekuatane Saridin.
Timbang diajar Saridin, Kalawindu ngaku kalah. Saridin banjur mbebasno Kalawindu. Kanthi syarat dheweke ora oleh ngganggu maneh. Ora oleh ngganggu prajurit Mataram sing lagi mbuka alas, ora oleh maneh ngganggu warga sekitar, ora oleh golek tumbal, lan gelem narik kabeh anak buahe sing saiki nggawe pagebluk ing Mataram. Kalawindu saguh lan janji marang Saridin. Akhire kondisi dadi aman. Ning jenenge jin kadang ora iso dicekel omongane. Esuk tempe sore dele. Senajan ora terang-terangan, ning Kalawindu isih nyimpen dendam marang Saridin. Diriwayatno Saridin akhire uga melu budal menyang Batavia kanggo melu numpes VOC. Peninggalan arupa bathok Quraisyin sing nate dienggo tameng ing Batavia iki isih disimpen ing Museum Syekh Jangkung ning Kayen, Pati, Jawa Tengah. Lan ing Jakarta saiki uga ana daerah sing jenenge Matraman. Dipercaya daerah Matraman kuwi asal usul jenenge disebabno merga tlatah kuwi nate dienggo manggon pasukan Mataram nalika ngadepi Walanda. Senajan usaha Mataram kanggo ngusir kekuasaan VOC wektu kuwi ora kasil 100%, nanging serangan-serangan iki nduweni makna yen wong Jawa ora sudi didadekno jongos negara liya. Sakwise perang ing taun 1628 nganti 1629, Sultan Agung fokus nata keilmuan lan kabudayan ing Mataram. Sultan Agung sadar yen ilmu pengetahuan lan kabudayan kuwi penting kanggo mbendung pengaruh luar. Sultan Agung dikenal ninggalno akeh warisan budaya kayata serat sastra gending sing kasusun dadi pupuh Sinom, pupuh Asmarandana, pupuh Dandanggula lan pupuh Durma. Serat iki mbahas filosofi hubungan sastra lan gending. Uga ajaran-ajaran hubungan antarane menungso lan pangeran. Sultan Agung uga nemokno sistem kalender Jawa sing asale saka sistem kalender Saka sing digabung karo sistem kalender Hijriyah. Saka Sultan Agung awake dhewe dadi kenal karo istilah sasi Suro, Sapar Mulut, Bakda Mulut, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Recep, Ruah, Poso, Sawal, Dulkangidah lan Besar. Pangowan sistem kalender ing Jawa iki diwiwiti ke dina Jemuah Legi tanggal 1 Suro taun Alif 1555 Saka utawa tanggal 1 Muharram taun 1043 Hijriah utawa tanggal 8 Juli taun 1633 Masehi. Ing jaman Sultan Agung kuwi uga akeh ulama sing melu dakwah ing tlatah Jawa nganggo media kabudayan. Salah sijine yaiku Syekh Jangkung sing uga maresna suluk Saridin. Ing Mataram, Saridin ngadepi masalah anyar liyane, yaiku Retno Jinoli, mbakyune Sultan Agung, lagi nandang gerah sing aneh. Angger nikah karo wong, mesti bojone mati. Ing Jawa iki diarani lara bahulawean. Sultan Agung sing wis ngerti kasektene Saridin, njaluk tulung marang Saridin kanggo nambani mbakyune. Alias Saridin didhawuhi nikah karo mbakyune lan dadi ipene Sultan Agung. Iki sakbenere uga sawijining pakurmatan marang Saridin sing wis akeh mbantu Sultan Agung. Lan ketepaan mbakyune saiki statuse single. Senajan iki bresiko kanggo Saridin, nanging Sultan Agung percaya yen Saridin bakal iso ngatasi. Sadurunge maringi jawaban, Saridin bloko suta lan wis sering crita marang Sultan Agung yen statuse dheweke kuwi saiki wis ora joko. Dheweke duwe anak bojo ing Pati, Palembang lan Cirebon. Dadi malah ora mung siji nanging telu. Lan miturut syariat Islam, dheweke mung oleh duwe bojo maksimal 4. Lan syarate kudu adil. Dadi ku abot. Lan iki wis nyedaki batas limit. Sultan Agung wis ngerti kabeh apa sing disampaikno Saridin. Lan tibake ora masalah. Nanging Sultan Agung uga ora meksa. Yen Saridin ora gelem, anggap wae omongan iki ora tau ana. Ning nek gelem, ayo, ngendikane Sultan Agung marang Saridin. Saridin ora kepenak marang Sultan Agung. Sakliyane kuwi tirakate kanggo nulungi wong sing butuh pitulungan uga durung bar senajan kari sedhela. Artine yen dheweke ora gelem nulungi Sultan Agung, mula tirakate iso batal. Akhire Saridin saguh lan banjur dinikahno karo Retno Jinoli. Saridin dadi ipene Sultan Agung.
Dadi sakwise kuwi Sultan Agung nyeluk Saridin kanthi aran Kakang Syekh Jangkung. Nalika malam pertama, Retno Jinoli nangis merga kuwatir karo keselamatane Saridin. Merga sing wis-wis biasane mesti mati. Saridin iso memahami kondisi iki lan ora dhisikno nafsune. Bengi kuwi dheweke kudu ngempet dhisik kanggo kebecikan kekarone. Akhire bengi kuwi Saridin turu ning ngisor longan. Ketoke turu ning jano isih melek. Tujuane kanggo nyanggong jin sing dadekno Retno Jinoli dadi bahulawean. Lan bener, ing tengah wengi jin sing dienteni mecungul awujud ula gedhe ning dhuwur amben. Saridin banjur metu saka ngisor longan lan arep nyekel ula kuwi. Dheweke kaget. Tibake ula kuwi yaiku Kalawindu sing asale saka Alas Roban. Rumangsa diblenjani janjine karo Kalawindu, Saridin wis ora percaya maneh. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Bengi kuwi Kalawindu ditumpes dening Saridin. Ditumpes sak oyot-oyote. Sakwise kedadian bengi kuwi, pungkasane Saridin lan Retno Jinoli dadi iso urip bebrayan kanthi normal. Sakwise kondisi Mataram stabil, Saridin pamit marang Sultan Agung lan ngejak Retno Jinoli mulih menyang Pati kanggo urip bebarengan karo keluargane ing Pati. Ana riwayat sing critakno yen garwa pisanan Mbah Saridin sing asmane Sarini wis tilar donya nalika Saridin ana ing perantauan. Lan anake sing aran Momok saiki wis gedhe. Saridin wis ora sabar pengen mulih lan ketemu karo Momok. Rasane kangen pol. Saka informasi sing tak olehi saka salah sawijining sesepuh ing tlatah Pati, wilayah kidul, nyebutake yen kondure Saridin ing Pati iki kedadian taun 1551, taun Saka. Selisih taun Saka lan taun Masehi kuwi 78 taun. Taun siji Saka kuwi taun 79 Masehi. Mula yen tak konversi ing taun Masehi, berarti kondure Syekh Jangkung ing Pati iki yaiku ing taun 1629. Data iki sumbere saka sengkalan sing ana ing Babat Landoh. Wangsule Syekh Jangkung ing Pati sakliyane bareng karo Retno Jinoli uga dikawal dening 80 prajurit lan 20 ulama saka Mataram. Sumber sing tak tampa nyebutake kaya ngono. 20 ulama lan 80 prajurit iki sing banjur mengkone dijak Syekh Jangkung kanggo ngedekno pondok pesantren lan ngewangi syiar Islam ing tlatah Pati sisih kidul, termasuk wilayah Kecamatan Sukolilo, Kayen, Tambak Romo, Gabus lan sekitare. Cerita kisah Saridin utawa Syekh Jangkung iki durung bar. Ing video candake aku arep nglacak peninggalan-peninggalan Mbah Saridin kayata Kebo Landoh lan uga omah joglo hadiah saka Mataram sing diparingno marang Saridin. Matur nuwun wis gelem mirsani. Yen ana salah aku njaluk ngapura. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.